Ini sing nom-nom wis rung dibujo lek ndonga ya hati-hati. Ya Allah, aku jare bareng wong wedok sing salihah. Ya api lek ndonga ngoten niku sing salihah, wong wedok sing salihah. Tapi ra ngerti. Dampake jenengan ngulek duwe bojo salihah sementara jenengan mboten saleh. Wah, iki kok dampake ya bahaya, Pak. Nyun sewu, Pak. Umpama jenengan bojone jalan salihah banget. Salihah. Wong salihah niku wis wong cedhak karo Gusti Allah. Sementara jenengan ora patek so. Wong niku lek ora patek salat niku biasane yo kelakuane ora patek apik to, Pak. Senengane yo ngapusi wong wedok. Sementara sing jenengan apusi niku wong salihah. Niku mang ketoke jenengan kena dampak mboten. Ciloko Pak jenengan. Iki aku arep metu sik aku dhek. Iki arep rapat. Iki arep kerjane lembur. Lah jenengan minggu. Sementara bojone jenengan sing salihah kula wau nyuwun sewu. Dadi mur mendem nggih. Diapusi yo nggih. Nendangan jenengan mesti mbuh kesrempet apa? Sing ora trimo Gusti Allah, kawula ku salihah kok mbuh apusi bolak-balik. Nah, ini ya alhamdulillah jenengan dhewe bojo ora patek salah. Lah sebab kuwi napa? Yo jenengan dhewe tukang ngapusi bojone. Ngoten lho. Nanti tuntutannya yura saya dulu, ngoten mawon.